Maaf Pak. Mana? Pak ono becak mabur. Mana? Ayo cepat lek mlayu. Ayo. Dang, kowe ngopo nek kene? Jalan-jalan. Lah kowe lah apa? Golek keong ning kono mau ngo. Golek keong kok melayu-melayu? Aku ki doyak bapake keong yo. Wis ndang, aku sak buru-buru. Engko sik. Mas, aku arep ngomong. Nek ngomong apa? Yo. Kowe ki ngopo? Bukan yo. Ora kok kene rak keiwak kae lho ngomongnya ngene-ngene. Ki somen kowe iki. Kalah kok. Aku arep ngomong. Aku meh ngomong mbek kowe ndang, penting. Apa? Aku ki wegah diarani ngrusak hubungane wong kowe karo si pacarmu kowe. Mungkin iki sing terakhir ade iso ketemu. Wis aku tak bali ya. Diki endang. Suwemen jare meh arep tuku obat nyamuk, tapi kok suwemen tuku ning perapatan Arab ya Oh lah kuwi kok suwemen ndang. Aku mau Mbak ketemu Mas Matori. Wonge pengen ngadu saka aku. Lah ngopo? Wonge mau ganggu hubunganku karo Mas Yuwono. Ya kowe kudu ikhlas, amarga kowe udu prioritas. Iya, Mbak. Mbak, ayo bali. Ya Allah, aku nang kana. Yo. Endi mau? Kroco-kroco loro. Nek kecekar tak gepuk-gepuk wonge. Lah, kok tau bunyi kocok tak sal? Mambu salin sik kono. Masane ngendi ya? Kowe ora nggawa kaos ya? Ya ora nggawa. Kuwi ana kaose wong tor. Ngene nelayan. Colong yo. Jika egel ganti kaosmu sing kecut. Jebuk ta, jebuk. Tor awasi ya, engko nek sing duwe nak konangan sing duwe, aman lah. Kowe kono ya. Iya, tak jekuke. Hati-hati yo. Yo, awasi lho. Awas, tiba. Lah, tenan to kowe iki kok. Kowe iki apa? Siapa ladene mejane kok diuthik meneh ya. Iya kok. Ye. Pik to. Ya, pek tulisannya apa kowe? Wong edan kowe bebas. Lah kok cocok karo sing nganggo. Wes nggo kaos kuwi saiki kowe joget tor. Joget apa? Joget sing viral kae lho, goyang penguin. Pengen sing ngene-ngene kae. Well.
Wis ya balik nang kono, gawe jal sing cepet lho. Sik mambu nggo utek sik. Alah gayamu. Ki anu ki bat ki kenang-kenangan kok. Sah. Kayak pemandangannya apik men ya. Aku tolong fotoke ya. Ya. Ya, Ki. gawe. Wes, Mundur. wes, Terus. wes, Mundur. Mundur. wes. Terus. Terus. Hup. Belakai kerucuk-kerucuk. Tidak. Woi. Stop. Kayak ono. Apa nih? Becak mabur. Becak sak parkir kok. Jadi mau. Ambune tor. Gak apa. Mati, Pak. Ora. Kayak pasir impor. Tahan lama. Buadek. Sal, aku gak tau ngerti nak pedwe yang po ora. Aku ki trauma tor. Kenapa? Ben ki beda keyakinan aku. Beda agama kok piye? Udu keyakinan. Yakin apa? Aku ki yakin nek aku keren tapi kan ora yakin. Aduh, klop. Sal, kamu sing ngomong mbek Endang. Ngomong piye? Ya aku serah bakal nyedaki Endang nek aku meh ngadoh nang mundur aku. Lho, nek kowe mundur ya kowe kalah. Wong mundur ki belum tentu kalah lho. Lah, Contoh misal kayak tolong tarik tambang, nah itu. Kayak tambah mundur tambah menang. Sal, aku tak ada suka Endang, kok aku iso duwe cewek ya? yo iso ngopo ora iso. Kan aku ora romantis kok. Ora perlu kowe dadi romantis. Nek meng gawe tangis. Dadi sing humoris. Susah seneng tetep ringis. Kowe iki jan kanca susah senengku kok. Iya toh.
Wis bali yo Tor, wis sore. Yo. Kayak endang aparanan sih. Endang. Kowe yo nek kene to? Iya, aku jalan-jalan. Kebeneran aku pengen ngomong karo awakmu. Oh, ya wis ya ndang, aku tak anu lungono sik tantangin ning parkiran. Iya, Mbak. Iya, Mas Yu. Oke, ayo, Mbak. Endang iki terus ya, Endang. Iya, Endang. Masalah kejadian ini aku njuk maaf ya. Iya, gak apa-apa, Pak. Gara-gara kuwi aku kepikiran terus Kok iso? Pikachu. Kok iso Pikachu? Pikiran kacau mikirin kamu. Alah, gombal terus. Loh, apa kau ora percaya apa aku kudu meletus ke balon hijau biar kamu tahu hatiku sangat kacau. Halah, omonganmu iki koyo parfum isi ulang. Apa kuwi? Wangi tapi palsu. Boleh. Mengenai hubungan awak dhewe iki piye to? Kok meneng wae. Aku bisa maca saka sikapmu. Aku harus ngerti jawaban. Ya wis, Mas, maaf sepurane nggih. Oh iya. Nek mung kelap banyu mripat wae gampang ora angel kanggo. Tuku brabang karo sate. Pasti sayang malah ninggalake. Ih, Masnya lagi sedih ya. Aku bakal sabar ngenteni kowe sadar mergo tresnaku ora bakal pudar.